jane kowe iki ro lintang ki piye? Tekon kae ne. Nah. Loh, Iki tekan netizen iki wis bacot baper lho iki. Weh, tekono to. Majak. Pripun Dek Lintang? dalam. Loh, le tanya Mas Gading aja. Lah kok aku ki ronoke kok malah rono ngrenekke. Oh lah. Lah apa balikan wae yo? Oh, baik-baik aja ya. Baik-baik aja kok. Baik-baik aja. Jane iki kepiye ngono lho. Mesti anggere enek apa-apa ki mesti lintang, pawukir. Heeh. Nang TikTok ki sih anu fans lintang pawukir karo emot kae lho. Jeblukan ulang tahun kae lho. Heeh. Jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono lho. Wah, Nah, wit. Ya tenanan no Mas. kowe didengarkan kowe. Oh. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe. Oh iya. Majak. Nah saiki terus kepiye saiki? Loh, Saiki terus mau wis terjawab. kepiye? Baik-baik saja. Iya ya ya Dek ya. Iya no. Oke. Meneng enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon burimu wis sisan mbokan kowe rasa. Heeh. Lagu iki Minangkane pamundutan kok dibacutke goro. nggon gara-gara. Nggih. Yen kladuk ing Skorna mundhak bakal koncatan kapraitnaning batin ya, Nduk. Iya. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tis desanya tengah wengi lumrang gantaning puspita karengwaning putyanira sang dijara mbrengeng lir swaraning madu prongto manungsum sarining kembang bocah bajang
Sireping Sang Hyang Arka gumantos sing dalu. Jroning ratri datan wonten ingkang cinarita. Amung Sang Hyang Pratanggapati ing jemedhul saking Brangwetan. Parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya. Wus dupitatasing kamantian dewasane nang naganti kang kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara. Sukramangkara tumpamendo tete kaloba sumawar warcita anggara rekata Buddha Maesarespati mintuna eka dwi tricatura panca sapta astana dasa Gara-gara ing jagat ing pakliran sakit mung rumati midilira parpat kuna kawan Kilura Semar Gareng Petrus mauna Kilura Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ngara romba alon arire
Ya mas mintu kemilaku manggih ayu rama-rama Alhamdulillah wis gara-gara rek. Gara-gara banter tenan iki mau. Heeh. Gara-gara Kang. Gara-gara Ujupe apa Kang? ujupe ulang tahun PKWL Sing kepira? yang ketiga. Ah, Yang diselenggarakan di di Pendopo Jodipati. ya yang berletak di Ya di Gayam. Ah, ya Gayam ngendi? Argosari. Gayam Kulon. Gayam Kulon Argosari Sedayung Bantul. Sedayung Bantul. Heeh. Heeh. PKWL iki apa reng? PKWL iki peduli kasih warga laras. Wo. Heeh, peduli kasih warga laras. Heeh. Saben taune kagungan kersa wayangan ya, Gong. Heeh. Harapanmu apa lek aku PKWL? Harapanku ki mugi-mugi Heeh. ditanggap malih. Amin. Terus pokoke ki padha mau nggon lembukan. Doa terbaik yang terbaik pokoke. Iya, iya. Nek kowe apa? Nah, aku ya muga-muga Ngene ya yang terbaik. jaya. Heeh, mugi jaya. Sedaya anggota PKWL iki pinaringan sehat bagas waras. Tambah solid, tambah guyub Tambah solid, rukun. amin. Lancar rezekine ya Reng, amin. Sing nyemek-nyemek sik ya. Heeh, sik nyemek-nyemek sik karo Karo minangkane pamungkutan minangkane iki mau. pamungkutan neruske nggon limbukan mau sing durung dipinangkane. Sing nyemek-nyemek sik karo dinggo leren kanca-kanca om-om warga laras. Heeh. Ket mau wis dombreng-dombreng wis Dombreng. wis aminor barang iki. Wah iki isih dikancani Mbak Lintang Kairo. Isih masih ditemani. Tak madhep kono ya anakku nek no. Kae wis diesemi. Heeh. Nah, aku menang nyawang kok, Truk. Iya. Ora apa-apa. Apa arep roba anting moh aku moh. Aja. Kaya nganu. Wis ana sing duwe saiki aja. Saiki bareng bar menikah kok terus lengane sak saka-saka. Jan limet rekol ya. Oleh. Ah karang dadi ibu rumah tangga iki Subur. direwangi tiba nang kamar mandi barang kok. Jaluk apa reng? Minangkani pamundutan iki mau. Apa? Ana sinom. Sinom Parijata sing Iya. nyekar sapa? Mbak Ayu. Iki mat banget iki. Mbak Ayu. Mbak Ayu Purwalestari. Ya pelok pos Slendro. Slendro wae. Slendro wae. Iya. Nola. Monggo Mbak Ayu. Mbak Ayu kok. Aku arep muni Mbak Watu ngono. Leru. Kosike. Urung to? Sabar. Sabar. Iya.
Mbah nuwun Mbak Ayu. Nggih. Jian emat. Heeh ya, Truk. Wis. Arep apa, Gong? Aku wis nampari Jotho. Wis po. Kowe wis. Kowe mau HP-mu ana apa pamundutan sing urung dipinangkani ta? Wah niki lho ana meneh sawer 250 dari Mbak Linda Singapura. Oh iya. Nyuwun tembang kadung tresno Mbak Ayu. Lho, matur nuwun semangat Mas Gading dan Mas Gadang. Lho kok Mas Gading kabeh iki? Semangat Mas Gading dan Mas Gading. Nggih. Lah iki sing siji request kadung tresno Mbak Ayu, sing sijine duet lho padha lagune kadung tresno kabeh. Wis kadung tresno kabeh wis Piye? piye? Aku piye aku ya mang manut. Manut dadake siji wae, sapa? Ndang. Ayo. Ya, Karepmu. ayo. Didum. Didum wae, Sing didum. dereng. Heeh. Bu Neti, Sing urung. Wahyu. Heeh, mae, terus Mae. Bu Watu. Buatu. Kok buatu? Wis to, percaya to. Mbak Antil lho ora iki anu Mbak Antil. Sopo kuwi mau? Wah, aku wis ping 3. Yo. Aku wis ping 3. Yahene kok wis ping 3. Saya hayune ka mongko. Boros. Yo, sapa Ding? Aku mau anu mae karo Bu Wahyu. Oh ya, Ae nanti jumeneng ora? ya apike iki. Nek jumeneng dompo iki kok. Hah? Lho justru apike nggo ngono kuwi. Iya. Hiburan. Hibur. Heeh, dijumenengke ya. Ya wis jumeneng. Ya dijumenengke, disepoti apa ora? Ya sepoti no. Ngomong dhewe disauri dhewe. Ayo apa lah ngene ket mau kok wisan ngomong dhewe sauri dhewe iki. Monggo Bu Wahyu, Bu Neti. Mae. Heeh, disepoti kanca-kanca, disepoti. Duk duk cek. Keng dalu Bu Wahyu, Bu Neti. Sugeng dalu. Oh sugeng ngenjang. Oh, iya, Wis Ding. esuk eter. Sesuk iki. Ah. Lali. Pripun Mas? Menangani pamundutan Saking Saking sinten? saking Mbak Linda Singapura. nah, Nggih. nyuwun kadung tresno Mohon menika. kadung tresno sampun wareng nyawer 250.000. Kuwi kas apa ora? Kas. Kas no. Kabeh-kabeh kas pokoke. Panase ra jamane iki. Heeh. Monggo Bu. Nggih. Langsung napa di Dibawane Oh, langsung ke ya. Apa-apa kuwi kudu dibawane. Mak. Ayo, Mak. Mae sik apa? Sapa? Oh, Mae. Oh, Mae, monggo Mae. Kok aku? Ayo, Mak. Rena wengi dadi ati tanpa dahar tanpa
Madang Mas Bim. Madang. Tansah kumawanging netra jero ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah lara Nggih. Nggih. Monggo Bu. Monggo, monggo. Lamat wis katon tejane yen mong prangkatan mancara aduh wirakane sinawangetan ambo seni yen beseng putri patut nyoto Nadyan bebasane kalingan godhong salembar limas was koncatan rasa sayang
Matur sembah nuwun Bu Wahyu, Bu Neti. Le do joget kaya senam. Ora dombo to? Dombo ora? Wis ora dompo e. Lumayan ya. Kono mau sono apa kono mau? Kene isih enek Liwung Budhe Prastiwi. Terus Terus lali janjine. lali janjine. Terus lali janjine mau wis ya. Wis. Roro Jonggrang, Roro Mbak Agnes. Jonggrang. Saiki musuhe sapa? Ya sing bar madang, Truk. Heeh. Heeh. Roro Jonggrang ki sing bar madang. Amunisine Karo wis. sing ket mau madang. Wah, cocok jane iki. Jane ya ora apa-apa ya. Heeh to. Loro. Loro kudu ana duwete. Mas Bimaris karo Mbak Anting. Apal. Malah padu. Mado padu piye to iki? Ya wis Mbak Agnes. Mbak Anting ora apal kok. Karo sapa? Karo Mas Bimaris. Lah iya. Sebar maem kok. Ya aku ki kono duwe sing aku ya ora apal lho iki. Boleh men bapak catatan. Iki ana catetane to. Ana ning Google ki akeh aku nulis lagu Roro Jonggrang lirik. Nah, ngono jedul pisan. Lirik. Nah, Lintang. Apa? Lintang Kairo. Heeh ya. Karo kowe dhewe. Lah aku ya blas. Padha Padha to ya wae. jane padha. Ayo iki mau aja lamis. Oh. Ayo Roro Jonggrang sik kowe mau. Ajare kowe ora apal. Lah ya wedok karo wedok ya ora masalah. Kowe le duet. Oh iya. Oh, aning Roro Jonggrang iki karo Bantung. Hah? Hop, Wah, nggih. Pak Degino. Oh, nggih, Pak Ah. De. Kali Mbak Agnes berarti, gitu. Kali Mbak Agnes. Heeh. Oh. Monggo, Pak De. Ning iki ora oleh apa-apa wong diayahi dhewe. Komat bleh-bleh. Heeh. Sida ora wis dhewe. Sida. Agene. Monggo. Aku Mbak ono Agnes. kowe kok. Pak Degino. Monggo wis sepoti. Disepoti no, disepoti. Heeh, sepoti. Ketoprakan. Kedoprane iki. Sugeng enjang Bapak. Sugeng enjang Gendho Ayu Lintang. Alhamdulillah. Duetipun Roro Jonggrang bertiga nggih, Pak. Ora apa-apa, loro malah biyen apik. Aja lali nduk sopo tanggal 7 gitu dilingkari. Oh, tanggal 7. Tahun 2026. Oh, tahun 2026. Ya ampun, Biyen nggih. ngancani anak Mas Gading. Terima kasih Bapak, insya Allah.
Cek tahun 2025 wis dikon ngongkeri lho, Mbak. 26. 2026 iya, atau oh 2025? iya 2026. Nggih, Roro Jonggrang. Heeh, sing siji ora jograng sing siji mbane kuwi. Sisi recong. Dalam? Oh langsung mawon nggih. Oke. Oke. Sragenan nggih. Monggo. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalengko. Barang iki kanggo kudurung rampung. Belok mati Kang Mas Prabu Kepala kang wis sedo kabeh kono tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji setipun dawasa Roro Jonggrang manut sing pundhut garwa. Joko Bandung aku duwe bebono. Candi Sewu sangati kudu dadi. iya Jonggrang manyuwun tak nuruti Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran Kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja kumalungko. Barang iki kanggo kuturung rampung. Belok mati Kang Mas Prabu Kepala kanggo seto ana ing kono. Hey! Obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji setipun dawasa Roro Jonggrang manut sing pundhut garwa.
Nuwun Mbak Agnes. Injih. Nah, Matur iki. sembah nuwun. Nggih, saya juga sudah. Sekedap. Sekedap. Niki tesih wau niku enten anu. Aja lamis. Aja lamis terus mau ana sinom gandrung. Wis po? Wis sinom gandrung. Oh ya wis. Ah, Berarti wis. aja lamis. Heeh, aja lamis. Isa ana apa meneh mau? Lewung. Lewung. Terus ana apa meneh? Aja lamis lewong. Kalih napa? Apa ditileki ngono aku entek kok meng kuwi kok. Ampun. Oh, sampun. Ora ana gala-gala apa? Oh. Ya wis nek Wis ora. ora enak. Favorit e. Sip tenan wis ngene gala-gala. Yang mana dulu, Mas? Oh, Ini. duet riyen. Yang Duet duet riyen. Oh, Ya oh. sak Aja lamis. kamat sak isa-isane ya. Ah, karo nganu Ding, aku kok di angen-angen tuh pertanyaan aku. Apa to jane iki? Jane kowe iki ro lintang ki piye? Tekon kaene. Nah, Loh, iki tak tekan. netizen iki wis kebacut baper lho iki. Weh, tekono to. Majake. Pripun Dek Lintang? Oh. Dalam. Loh, le tanya Mas Gading aja. Lah kok aku ki ronoke kok malah rono ngrenekke. Oh lah. Lah apa balikan wae yo? Oh, baik-baik aja ya. Baik-baik aja kok. Baik-baik aja. Jane iki kepiye ngono lho. Mesti anggere enek apa-apa ki mesti Lintang, pawukir. Heeh. Nang TikTok ki sih anu fans Lintang Pawukir karo emot kae lho. Jane iki Jeblukan ulang tahun kae lho. jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono ki lho. Wah, Nah, wit. Ya tenanan no, Mas. kowe didengarkan kowe. Oh. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe. Oh iya. Majake. Nah saiki terus kepiye saiki? Loh, Saiki terus mau wis terjawab. kepiye? Baik-baik saja. Iya ya, ya Dek ya. Iya no. Oke. Nek enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon mburimu wis isan mbokan kowe rasa. Heeh. Wis aman-aman saja. Ya, heeh. Yo, wis ya Saiki apa ya jalames. kok aja lamis? Piye to aja lamis? Yo. Nggih, aja lami. Ketbang. Ora Mbak Hanting. Yo tenggo wae. Jane iki apa ada lho? Ada apa lho jane iki? Heeh. Langsung langgamnya aja ya, Mas. Oh, nggih, derek. Nggih. Nek kula mboten saged nyuwun ngapunten. Engko dituntun karo Dek Lintang. Lha apa ya aku kuwi picak rumangsamu. Tonton ngono lho. Engko ki nganggo kacamata ireng ngono. Lha kon nulis tukang pijat ngono. Tenanangang senengane kok. Janji wong manis Yen to mong lamis. pripun? Ora sida duet. Mau dereng siap lah kula niku di apa jenenge diceting Pak De Putra Tigare Gina Baladwa niku 2 hari lalu kok ya. 2 hari lalu niku mangke iki ya le iku diapalke. Oh nggih. Ya kok malah ketekan Berarti Bapak ana apa Putra nggih. jenengan pripun? Dalam Pripun? dadakan nggih berarti Bapak Putra Tigari niki wau. Oh 3 3 hari. hari lho. Kuwi pas banyak kumpulan aku kae terus tangi turu menyang nang kampus kumpulan. Oh, enggak sempat ngehafalin. Nah sampai rumah menghafal neng kok ora mlebu. Menghafal Ora ki nyantol. nyantol sing nyeneng tawang rumah nyantol. Oh to. Gala-gala. Nah, gala-gala ki nyantol. Terus apa jenenge?
singkong dan keju barang nyantol. Nah, bahasan terus habis itu Hamin 2 kuwi Iya. ngapalke. Bang ini ki aku latihan hari sebelum wayangan sik tadi malam. Nggih. Aku enten latihan kagem benjang tanggal 7 itu. Ya. Nah, terus sampai rumah langsung kelipuk tidur. Tidur gak cepet ngehafalin lagi. Nggak semua lah nganu banget, kesel banget ngantuk. Bangun terus bangun sudah jam piro ya? Jam 4 po ya? Jam 5. Jam 5 malahan, jam 5 sore pokoknya jam 5 sore iki. Jam 5 sore. Terus langsung persiapan berangkat wayangan tadi malam. Begitu. Terus tadi tidur bangun jam 3. Jam 3 menghafal sedikit tadi. Ya. Mengentuk ngarepe tok. Aja sok gampang jadi wong manis kuwi mau. Mengentuk kuwi Lah tok. ya mau jane diangkat dhewe. Napane? Lagune. Jajal sak bait kuwi tok ya. Wis ora sak. Kuwi wae wis sah kuwi. Sesuk meneh. Ya. Oh ya. Kapan? Ning kapan ya? Sesuk meneh ki kapan ya? Sesuai banget nih ketoke rono ya. Ora apa-apa lah. Gimana Mas Gading ini? Pripun? Sampun? Napa ada lagi yang dereng dipinangkan? Terus enten apa mboten? Kanton Lewung Bude Prastiwi. Oh kanton lewat. Ayo ning ya dikancani no. Nah, dikancani. Oh, dikancani karo Mbak Lintang iki. Oh, Mbak Oh, Lintang. nggih. Mbak Anting. Karo Mbak Anting barang. Bertiga. Heeh. Kalau Ayo, Mbak wis Anting. dermemeng kan. Ora apa-apa karo tambahi Mbak Agnes. Pras. Sisan 3. 4. Engko lak ketok dhuwur dhewe. Tambahi Mbak Orisa. Wis ngantuk kabeh lho Mas. Justru sing ngantuk-ngantuk kuwi. Kakean Sing kira-kira ngantuk sapa? rasan mau wesan. Sing kira-kira ngantuk sapa? Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Anting kuwi ngantuk banget kuwi Mbak- ketok. Ketok kuwi kok wis. Terus ana Yo Mbak Antil. Mbak Anti. kok njuk melu-melu Mbak Antil. Jeh, Mbak Agnes niki ngantuk. Waduh iki jan wis bobok iki ya ampun. Ayo. Golek Cahayu. bantal kono. Ayo to. Alah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Dua Mbak dewe Agnes juga lintang. ini. Mbak Agnes juga. Jarene saya ngantuk, aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Saya ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ora ngantuk mimpin berarti. Waduh, Ibu ngantuk Mas. Mboten, aku betah melek kok nduk. Ah, berarti Ibu mimpin. Oh. Iya, wes wong papat. Dhuwur Niki dhewe. napa tembange? Lewung. Oh iya, nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Udere. Oh wis lali iki berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga, jangan mengantuk. Senyum dulu Wiyaga. Ayo jating til, anu jatil ting. Meru Monggo. Yuk. Ting ting ting. Ding ding ding.
Thank